Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebut jenengan Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmat gede ya Allah ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi kang mapari nikmat alit ya Allah ing dalam akhirat pakat. Alhamdulillah utawi sakabe puji lil ilah iku tetep kadue Allah Jil Jalal kang maha agung wa syari'il haram lan kang martelakeun hukum haram wal halali lan halal. Summa salatullah maka kari-kari utawi rahmat Allah ma'asalami semerta hormat Allah ala nabi kumuga teping atase kangjeng nabi kang diselir dening Allah Atihami kang bangsa negara Tihamah atawa kang bangsa kampung Tihamah. Muhammadin nyatane kangjeng Nabi Muhammad al-hadi kang nuduhkeun ing dalam agama Islam kalawan lemah lembut minad dolali adoh saking sasar wa abdalis sohbi lan leuwih utama-utamane pirang-pirang sahabat wa khairi ali lan leuwih bagus-bagusnya keluarga. Wa abdalis sohbi utawi leuwih utama-utamane pirang-pirang sahabat kangjeng Nabi wa khairil ali lan leuwih bagus-bagusnya keluargane kangjeng Nabi. Belah gitu atuh. Abdul Sahbi kestadi utalan lebih utama pirang sahabat kanjeng Nabi wa rali lan lebih bagus-bagusnya keluarga kanjeng Nabi. Wa badulan ing dalam sausene madkur hadhi utawi iki kitab jubad iku kitab jubad nadam tuha kang wis nganadomkeun ingsun ing hadi abiyatuha utawi pira-pira bilangane bet alpun abiyata utawi sakabeh bet atawa alpun iku 1000 bima qad zituha serta barang kang wis muhi ingsun ing hadihi yashalu kang gampang hibduha apa nalare hada jubad hadi zubad alal atpali ing atase pirang-pirang bacana piatan tur kang manfaat limubtadir rijal kadue wong kang bibinahu pirang-pirang wong lanang takpik kang nyukupi hadi zubat ma taufiki semerta taufik saking Allah lil mustagili kadue wong kang katungkur ing ngaji jubat. In puhimat lamun ta dipaham ieu hadi jubad wa utsbiat lan lamun ta den anuti ieu hadi zumat bil amal kalawan amal mal maka ngamal sira walau bil usrati sanajan iku tetep kalawan 1/10 kazakati yaiku kaya zakat. Taharus maka metu sira binuril ilmi kalawan cahaya ilmu minad dulu mati metu saking kabodohan kang kaya papateng atau pira-pira patang kabodohan. Fa'alimun karena utawi wong alim bi ilmihi kalawan ilmune alim lam ya'malan kang ora nono amal temenan ieu si alim mu'azzabun niku kang den siksa min ibadil wasan saking sadurunge wong kang nyembah ing tapekong. Wa kullu man lan utawi saban-saban sawiji bi ghairi ilmin kalawan ora nono weruh ing ilmune ya malu iku gawe amal ibadah ieu si man
akmaluhu iku utawi pira-pira amal ibadahe ieu si man mardudatun diku kang den tolak la tuqbalu tegese ora den tarima ieu amal. Wallaha laning Allah arju ngarep-ngarep ingsun almanna ing kanugrahan atau almanna ing maparin nikmat bil ikhlasi kalawan keikhlasan lekai yakuna drapun yen ta ono ieu ikhlas mujibal kholasi iku kang netepkeun ing ucuh saking pirang-pirang pakewuh kiamat. Mujibal kholasi iku kang netepaken ing ucul-ucire pira-pira pakewuh kiamat wa awwalu wajibin lan utawi kawitan kang wajib alal insani ngatasi manusia ma'rifatul ilahi ku ngaweruhing pangeran bistiqani kalawan ngayakinkeun wanutkulan utawi ngucap isyahadataini kalawan syahadat roro tubiro iku den hitung ya nutku lisyahatil imani kadue ing dalam sah iman itu syahatil imani ing dalam sah iman miman saking wong qadar kang kawasa ieu si man ing nutku kalawan syahadat in sadaqa lamun tanga benerkeun al qalbu hapa ati wabil amali lan kalawan pira-pira amal ibadah yakunu ono ieu iman dan naksin iku kang anduwene suda wa zakamalilan kang anduwene sempurna. Pakun maka ono sira minal imani saking aturan iman bil mazidi ku tetep ing dalam wuwuh kalawan ngawuhi amal ibadah Wapi sopa il qalbi lan ing dalam beninge ati zat tajdidin kang anduene nganyar-nganyar bikasrati salat kalawan ngakehaken salat wa taati lan lampah ibadah wa tarkima lan ninggalkeun barang linapsi kang tetep kadue nafsu minasyahawati nyatane saking pirang-pirang kapengen kang haram atawa makruh. Pasyawatun nafsi karena utawi kapengen nafsu ma'adunubi serta pira-pira dosa mujibatani iku kang ngamistikeun ieu karone qaswatal qalbi ing atase pira-pira hate wa in abada lan sanajan tahle wa min abadal qulubin nas lan sanajan iku tetap saking leuwih adeh-adehe pira-pira hate manusia min robina saking pangeran ingsun sadaya ar-rahimi kang mikasih kolbu kosi opo hatene kang atos wasairul amali lan utawi saka karine pira-pira amal la takhulatu khalisu ikorana murni tawa sah ya amal isairil amal ila ma'adiyati angin sembertaniat haitsu tukhlisa ing dalam sakira-kira ikhlas sira ing niat ngaikhlaskeun sira ing niat
Pasohihin niati maka nyohehaken siraan niata ing niat qoblal amal ing dalam sadurung amal wati lan nekani sira biha kalawan niat makrunatan halai kang den barengkeun bil awal ing dalam awal kang dipardukeun wa in tadama lan lamun tadum lan lamun langgeng ieu niat hatta balagta wa in tadum lan lamun tangamayangkeun sira hatta balagta sehingga tumeka sira akhirahu ing akhire amal ing wakasane amal huzna maka markoleh sila azawaba ing ganjaran al-kamila kang hale kang sampurna fil akhirati ing dalam akhirat wa niyatu lan utawi niat wal qaulu lan ucapan summal amalu maka kari-kari pada malan bigairi wibki sunnati kalawan oranono matoki sunnah la takmulu iku oranono den tarima la takmula pala la takbalu takmulu di degenya anu di jenis jadi takbalu iku ana den tarima yakul atau ana sampurna yakulun dina sabagian nusah mapan layak balu ora ditarima yakulun waniyatu man lam yakun utawi sapa ya lam yakun nikarna yasiman ya malu iku ninga yasiman nyaza ing iki mamaro palias al maka becik gawe tatakon yasiman ing ulama man lam yajid utawi sapa lam yajid konono yasiman mualliman ing wong alim pal yarhali maka becik budal yasiman ulah aja gue di lembur wa taatun lan utawi lampah ibadah miman saking wong haraman ing haram yakulu kang mangan yasiman mislul bina iku umpamane ngabangun pauko maujin ing dalam sadukure ombak laut yaj'alu kang didadiaken ieu bina pakto maka misti akan sira yakinan kalawan yakin bil fuadi kalawan hati wazim lan misti akan sira bihadasil alam kalawan anyare alam ba'dal adam ing dalam sausene tiada halet tetep ing dalam seseorang nono i alam ahdasahu kang ngono akan ahdasahu kang ngono akan ing alam la tiaji ora nono ora karena butuhe ing alam al ilahu sapa Gusti Allah bahwa maka utawi iya Allah lima kadue barang yurid walau ada lamun tangarap kan iya Allah tarkahu ing ninggale alam lama batadahu maka yakti awal bener awal ngadamal iya Allah ing alam maka yakti ora ngadamal iya Allah ing alam bahwa maka iya Allah
lima kadue barang yuridu kang ngersakaken ya Allah ikma fa'alun iku kang akeh pada melane walaisalan ora nono fil khalqi kutep ing dalam sakabeh makhluk lahu maring Allah misalun apa nyarupani qudratuhu utawi kakawasan Allah likulli makdurin maring sakabehe aturan kang mungkin akal tegese jaiz akli jual iku den wadokeun ieu kudrat wa ilmuhu lan utawi pangaweruhi Allah likulli maklumin maring sakabehe makhluk kang den kinaweruhi syumil iku diwengkukeun ieu ilmu munfaridun utawi ya Allah iku kang izan bil khulqi ing dalam ngadamal sakabeh makhluk wa tadbiri lan ing dalam ngurus hala jalla mahaluri Allah anis syabihi ada saking kang nyarupani wan nadir lan ada saking kang nyamaan hatta muridun utawi iya Allah hayun utawi iya Allah iku kang urip muridun tur iku kang ngarapaken qadirun tur iku kang kawasan lamun tur iku kang akeh ilmune lahu iku tetap kadue Allah al-baqa utawi sifat bakawan samulan sifat sama wal kalam lan sifat kalam kalamuhu utawi dauhan Gusti Allah kawasbihi utawi dauhane Gusti Allah laisa biharfin wala sautin kawasbihi iku tetap kaya sifate Allah al-qadim kang qadim lam yudisi hale orang no nganyarkeun ya Allah asmal masmu'a ingkang dirungu li kadue Kangjeng Nabi Musa lil kalimi kadue pangkat kalim betinya berkibati al masmu'a lil kalami ingkang dirungu lil kalim kadue Kangjeng Nabi Musa kang pangkat kalimullah yuk tabu ditulis ia Al-Qur'an fil lauhi ing dalam lauhil mahfuz wa bil lisanilan kalawan lidah yukro bisa dibaca ia Quran kabayu padu kaya oleh bisa dibaca ia Al-Quran bil adhani ing dalam piro-piro hati Arsala wus ngadamal utusan ya Allah ruslahu ing piro-piro utusan ya Allah bimujizati kalawan mujizat dakiratin kang dakil khalqi kadue makhluk bakiratin kang ngalehkeun ieu kabeh ing musuhe wa khassalanang tuakeun ya Allah mim bainihim saking antarane rusul kabeh Muhammad dan ing Kangjeng Nabi Muhammad palaisa maka orang nono tegese orang adamal ba'dahu ikut tetap ing dalam sausane Kangjeng Nabi Muhammad nabiyun sapa nabi sawiji abadan ing dalam selamanya padallahu wis ngaunggulkeun ya Allah ing Kangjeng Nabi Muhammad ala jami iman ngungguli ing atase sakabeh makhluk siwa kang tetep salikeun Kangjeng Nabi Muhammad fahuwa maka utawi ya Kangjeng Nabi Muhammad asy-syafi'u iku kang nyapaatan iku kang disapaatil udma wal habib lan kang diasih ya benar lil ilah kadue Allah wa badaulan ing dalam sausene Muhammad pal abdal maka utawi kang leuwih utama as-sidiku iku khalifah Abu Bakar Siddiq wal abdalan utawi kang leuwih utama at-tali kang ngiring-iringi lahu kadue Siddiq al-Faruq iku Amirul Mukminin Abu Hafad Umar bin Khattab al-Faruq Utsmanu utawi leuwih utamane Amirul Mukminin Utsmanu utawi leuwih utamane Amirul Mukminin Utsman bin Affan ba'dahu iku tetep ing dalam sausene Al-Faruq
Kadai kutab kaya mongkono Utsman Aliyu utawi leuwih utamane Amirul Mukminin Abu Husain Ali bin Ibni Thalib. Pasitatu maka kari-kari sahabat kang nanam albakuna kang keri kabeh pal badriyu maka kari-kari sahabat kang hadir kabeh ing perang Badar. Wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Malik lan Imam Malik Nu'manu lan Imam Abu Hanifah Nu'man Hanifah teh Nu'man wa Ahmadu lan Imam Ahmad bin Hambal Sufyan lan Imam Sufyan wa gairuhum lan utawi saliyana kabeh min sairil aimah saking sakakarine pirang-pirang imam kang duwe imam ala hudai kutape ing atase pituduh saking Allah wal ihtilaf lan utawi ihtilaf kaul mujtahid rahmah iku dadi rahmat wal auliya lan utawi pira-pira wali daul karomah iku kang anduene pira-pira karomah rutab kang beda-beda ieu karomah wa man tahau lan orang tumeka ieu wali Walid kadue anak min gari abin saking orang nono bapak wali nama walam yajulan orang nono wanang pigeri makdin ing dalam lian gairi mahdil kupri lan orang lawan nang pigeri mahdil kubri ing dalam salian kupur wakca hurujuna opo metu ingsun sadaya ala walil amri ing atase pemerintah atawa ing atase imam kang ngurus perkara wa malan utawi barang jaro kang berjalan ieu sima baina sihabing dalam antarane pira-pira sahabat naskubu iku wajib menang ingsun sadaya anhu ado saking emak wa ajral ijtihadilan ing ganjaran ijtihad nusbitu netepaken ingsun sadaya pardun iku pardu ala nasi ngatasé manusia imamun utawi imam yunsabu kang ngajenengkeun ieu nas ing imam wama lan ora nono alal ilah iku teping ngatasé Allah syai'un apa sawiji-wiji yajibu kang wajib ieu sise yusbitu bakal ngaganjar iya Allah man ing wong ata'ahu kang bakti iya man ing Allah bipadlihi kalawan kurnia Allah waman lan sopo wong yasya kang ngersakaken iya Allah aqobahu maka nyiksa iya Allah ing man biadlihi kalawan keadilan Allah yagfiru bakal ngahampura iya Allah ma ing dosa ya sau kang ngersakaken ya Allah ing ma guera syirki angin dosa musyrik bihi ku tetap kalawan syirki khuludun nari utawi kekaling dalam neraka duna syaki hale oranono mang lahu iku tetap kadue Allah iku wenang kadue Allah iku buman utawi nyiksane wong atau aku kang bakti yesiman ing Allah kama yusibu kaya oleh ngaganjar iya Allah man ing wong aso kang doraka yesiman wa yuli lan maparin Allah ni'ama ing pira-pira nikmat kada kaya mongkono lahu ikobun man atau aku lahu wenang kadue Allah ayu lama apa yen tamilarani ya Allah atapala ing pira-pira bocah wa wasbuhu lan utawi sifate Allah bidalimi kalawan sifat kang dolim istahala iku mustahil iya wasbu tawakkalillah yarzuku maparin rizki ya Allah man ing wong yasya kang ngersakaken ya Allah ing man wa man syaa lan sing sapa wong kang ngersakaken ya Allah lan sing sapa wong kang ngersakaken ya Allah ing ngalangi rizki ahrama maka ngalangi ya Allah ngalingi ya Allah
wa rizqu lan utawi rizki ma iku barang yanfa kang manfaat ieu si ma walau muharraman sanajan anana rizki iku kang den haramkeun wa ilmuhu lan anapun utawi uningane Allah biman kalawan wong yamutu kang maot ieu si man mukminan halai kang mawa iman palaisa iku maka orana ieu si man yaski iku bakal cilaka ieu si man bal yakunu balik taona ieu si man aminan iku kang salamat lam yazal olana kingsir as-sidiku sapa Abu Bakar Siddiq bima ing dalam waktu qad mado kang teman-teman nus kaliwat ieu si ma indal ilahi munggu pangerane Abu Bakar Siddiq bihalati ridho iku tetep kalawan tingkah ridho. Inna syakiya satuhune kang cilaka la syakiyul azal iku yakti cilaka ing dalam zaman azale wa aksuhulan utawi sabalike ki asaidu iku tawi kang bagja lam yubadali iku ana dirubah ieu said walam yamutan arana maut qabla inqidail umri ing dalam sadurung tutuge umur ahad sapa wong sawiji wa nafsu lan utawi ruh tabqa iku tetep ya nafsu laisa hale orana ya nafsu tapna iku ruksak ya nafsu lil abad kadue selawase wal jismu lan utawi badan jubla iku busuk ya jismu gaira azmi zanab salian curungan wama lan ora nono syahidun sapa wong kang mati syahid balian iku kang busuk wala nabi lan ora nono sapa nabi iku kang busuk waruhu lan utawi ruh ma akhbaro iku arana nyarioskeun anha saking ruh al mujtaba sapa kangjeng nabi kang diselir panumsika maka ngaraksa ingsun sadaya al maqala panumsiku maka ngaraksa ingsun sadaya al maqala ing ucapan anha saking ruh adaba karena tata krama adab wal ilmu lan utawi ilmu sara asna sairil amal iku leuwih dukure sakabeh sakakarine pira-pira amal wa utawi iya ilmu dalilul khair iku kang nuduhkeun ing kabagusan wal ibdalilan kang nuduhkeun ing kautamaan paparduhu maka utawi parduna ilmu sifatil pardi iku ngawruhi pira-pira sifat pangeran kang tunggal ma ilmin sumertane ngawruhi barang ya taju kang butuh ieu si ma ing ma kang butuh ing ma al muaddi sapa wong kang mukallaf kang nekani min padidinillah bayane saking kaparduan agama Allah bidawaming dalam salanggenge katuhri kaya bab suci was salati lan bab salat wasyami lan bab puasa wal bai'i lan kaya kajual beli walil muhtaji kadue kang butuh litabayu kadue jual beli wadakiril hakam lan kaya ngaji ing pira-pira hukum kang dahir pisana ing dalam pira-pira pagawean wa ilmu dain lan wajib ngaji ilmu dain panyakit lil kulubi kadue pira-pira ati mufsidi kang rusak al ujbi kaya ujub wal kibri lan takabur wada il hasadilan panyakit dengki wa ma siwa lan utawi ilmu kang tetep salian ikila iki madkur wa ma siwa hada lan utawi ilmu kang tetep salian ikila iki madkur minal ahkami saking pira-pira hukum pardul kifayah iku pardul kifayah alal anami ngatasé sakemah ing atas makhluk kullu muhimin utawi ieu pardul kifayah iku saban-saban kang gati qasadu kang leja ieu talibun tahassulah ing ngahasilkeun kullu muhimin min ghairi ayat tabira kalawan lian tanang tuaken ieu talibun man ing wong paalah kang migawe ieu siman ing kullu muhimin ka amri ma'rufin kaya marentah kabagusan tegese marentah ing benere agama
wa nayyi munkari lan nyegah pamunkaran tegese nyegah ingkang dicegah dening agama wa ayyaduna lan sanajan disangka ieu nahyul munkar nahya ing cegahan lam yuasihir hare ora nono aweh labet ieu nahyul munkar Ahkamu syari'illah utawi pira-pira hukum syara kadue Allah sabuun iku pitutuk samu haleden duum ieu ahkam al padu sawiji paldu wal mandub lan kang den sunatkeun wal muharraman kang den haramkeun war rabi lan utawi kang kaping papat al makruh iku kang makruh summa maka kari-kari barang ubi kang diwenangkeun ieu sima wasadis lan utawi kang kaping 6 al batil iku batil waqtim lan ngawakasi sira bis sahih kalawan sahih pal pardu maka utawi ngaran pardu maiku barang pipilih kang iku tetep ing dalam migawene sima sawabu utawi ganjaran kada kaya mongkono madkur ala tariki iku tetep ing atase kang ninggali simali kobu utawi siksaan wa min hulan iku setengah saking pardu mafrudun utawi kang den parduaken alal kifayah ing atase pardu kifayah karo ditaslimi utawi surahe mongkono madkur iku tetep kaya ngajawaban salam minal jamaati saking wong akeh wa sunatulan utawi ngaran sunat al musabu kang iku kang diganjar man sapa wong kod palah kang temen-temen midamal ieu siman ing sunah walam yuakib lan ora disiksa umruun sapa wong sawiji in ahmalah lamun ninggal ieu si imruun ing sunah wa min hulan iku setengah saking sunah masnunun iku kang disunatkeun utawi kang disunatkeun alal kifayah ing atase sunah kifayah kalbat kaya ngawitan bis salam kalawan uzruk salamin jamaah saking wong akeh amal haramu anapun utawi ngaran haram pasawabu iku maka utawi ganjaran yahsululen yahsul iku hasil yasabli tarikin kadue kang ninggal wasimnan iku kang dosa man utawi uwong yapal kang bidamal yusiman wa failul makruh lan utawi kang migawe makruh lam yu'azzab iku alen siksa ieu failul makruh bal yakupa balik tah lamun nyegah ieu siman liimtisalin karena ngalakoni parentah yusab maka diganjar ieu siman wa usalan dan tangtu akan mau apa barang yubahu kang diwenangkeun ieu sima bi istiwain kalawan pada ail fi'li tegese migawe watarki lan ninggal ing dalam ora ganjaran lan ora siksaan ala sawa ing atase pada bae lakin idana wa tatapi netet kala niat ya si wong biaklihi kalawan mangane si man al kuwa ingalap kekuatan li taatillah karena taating Allah lahu maka ikut tetep kadue si man mau utawi barang qad nawa kang teman-teman niat ya si man ing ma amas sahih anapan utawi ngaran sahih pil ibadah ting dalam piro-piro ibadah pima pama iku maka barang wa apa kolan muapakat ieu ma syar'allahi ingkang dilakuaken dening Allah pima ing dalam barang hakama ngahukuman ya Allah ing ma wapil muamalati lan utawi ngaran sahih ing dalam pira-pira muamalah ma iku barang taratabat kang kasusun alai ngatasi sima asarun apa labat biakdin kalawan akad sabatat kang tetepi asar wal batilan utawi ngaran batil al fasidu kang ruksak li sahih kadue hukum sahih did iku lalawanane wa huwa utawi ieu batil alladzi iku kang utawi alladzi ba'du surutihi iku kang utawi sawarehe pira-pira syarat alladzi pukid iku sepi ieu ba'du wastasni lan ngaistisna sira maujudan ingkang tinemu syarat kamalau udima kaya olehe lamun ora nono ieu mawujud
kawajidil ma'i kaya kang nemu banyu idza tayammama tatkala tayamum ieu si wajid. Wa minulan iku setengah saking malau udima makdumun utawi kang dioranono akan kamawujudin kaya kang tinemu musil kang digawe conto ieu makdum lan mawujud. Kadiyatin kaya diyah turasu kang diwariskeun ieu diyah ala syaksin ing atase wong sawiji kutil kang den pateni ieu sakhos. Kitabut Toqarah.